Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki ilmuipun Waliyullah Rama Yai Hamid. Lah niku nggih. Mudah panjenengan mangke saged bertemu Wahdatul Wujud Rama Yai Hamid. Panjenengan gadai istiqomah kuduan menika senajan ten griyane panjenengan nggih sampean paringi hadiah para wali-wali Allah, kekasih Allah niku sing pun bersemayan datang Allah, termasuk pun sedaya nika sampean kirimi suratul Al-Fatihah, sampean dadosaken istiqomah, insyaallah mboten lami panjenengan mangke diparingi kepanggih Wahdatul Wujud kekasih Allah niku nggih mangke saged piyambak panjenengan ilmu ingkang diamanati dateng Allah sing diparingaken dateng Wahdatul Wujud kekasih wali Allah menika, termasuk niki ilmu poso bisu. Lah niku ilmu poso bisu niku napa? Wong kita niki normal mawon saged ngomong, saged mirengaken. Lah niku nggih niki mung ilmune ilmu bisu, boten ngomong kalian makhluk-makhluke Allah, termasuk keluargaipun panjenengan kalih kula. Saat niki bisa dikatakan ilmu bisu niki puasa membisu. Cukup tiga hari saja kita tidak berkomunikasi dengan keluarga, dengan makhluk-makhluk Allah yang lain. Kita masuk ke dalam kamar untuk di dalam situ melaksanakan ibadah datang Allah. Otomatis sholatlah yang banyak, sholatlah tobat, karena sholat tobat itu tidak meminta apa-apa. Dan niku nggih, dan niku panjenengan berkomunikasi kalian Allah melalui dzikir, sholawat lan lintu-lintune menika, melalui Al-Qur'an mawon pun melalui amalan-amalan walaupun sinten mawon sing maringi panjenengan, termasuk jenengan nggih akoni nggih nika, tapi lek enten amalan niku malah ngotori posoipun panjenengan poso bisu niki mangke enten tunggangan lintuh termasuk jin-jin sing nyusup mriku. Tapi lek panjenengan melalui Al-Qur'an boten terlindung dari Allah niku 3 hari mawon panjenengan ngelampahi poso bisu di dalam kamaripun panjenengan. Jangan sampai mengucap walaupun satu kata, diam saja, ibadah saja pada Allah. Dan niku nah poso bisu niki saged kalian nedo, kalian minum, kalian kebutuhane panjenengan. Dan niku mboten napa-napa. Karena poso bisu niki sing diutamakaken mboten bicara kalian keluarga. Mboten napa-napa niku, tapi lek panjenengan lampahi kalian dua-duanya niku tambah sae. Mungkin Allah punya penilaian yang lebih tinggi terhadap orang yang melakukan poso bisu niki wau. Nah nggih niki posoipun ilmu Wahdatul Wujud Rama Yai Hamid Kota Pasuruan. Mboten enten kesesatan. Ilmu yang berserah diri pada Allah. Lek wonten sing sanjang ilmu niki ilmunipun Allah. Mboten dikatakan ilmu niki tentang keimanan datang Allah. Lek enten sing nyatakan sesat, kesesatanipun panjenengan kula tanggung tang akhirat mereka. Tapi lek niki hak kebenarane Allah, keimanan datang Allah yang berserah diri kepada Allah sehingga menemukan keimanan poso bisu niku untuk keluargaipun panjenengan, termasuk nggih putra-putri pun panjenengan. Lah niku apa fungsi poso bisu niki wau? Intine nambah keimanan. Kalaupun ada kelebihan-kelebihan yang lain, nggih niku mung kembangan ingkang diparingi dateng datullah niku nggih kehendak Allah.
cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.